Sugeng pinanggih malih karo Bu Endah ing pembelajaran basa Jawa. Bocah-bocah, saiki ayo bebarengan nyinaoni babagan geguritan. Geguritan iku ing bahasa Indonesia sering diarani puisi. Basa ing puisi utawa geguritan beda karo karangan-karangan liyane. Ing geguritan tembung-tembunge pinilih. Sing dipilih sing kepriye? Sing duweni kaendahan, nilai rasa sing apik ngono. Dadi puisi mangko menawa diwaca utawa geguritan menawa diwaca dadi katon keprungu endah. Nah, supaya geguritan kuwi iso dimangerteni kanthi apik, ana babagan sing bocah-bocah kudu mangerteni. Ana 4 yaiku 1 wicara, kaping 2 wirasa, kaping 3 wirama, kaping 4 wiraga. Kuwi apa wae ya bocah-bocah. Nah, wicara kuwi padha karo lafal. Dadi bocah-bocah yen maca geguritan kudu cetha A, I, U, E lan O. Supaya para pamirsa bisa merengake kanthi apik. Kaping 2 wirasa. Wirasa kuwi penghayatan. Dadi puisi kuwi kudu dihayati, geguritan kuwi kudu dirasakake. Yen seneng yo diwaca kanthi seneng. Yen sedih yo kudu diwaca kanthi sedih. Terus ana wirama. Wirama kuwi padha karo intonasi. Intonasi kuwi disebut nada ing bahasa Indonesia. Munggah medune nada kuwi bisa marakake puisi iso dimangerteni luwih apik. Dadi macane aja datar-datar wae. Kudu nganggo nada tinggi lan nada cendhek gumantung karepe geguritan. Kaping 4 yaiku wiraga. Wiraga kuwi olaing awak. Nek basa Indonesia ngarani gaya olah tubuh. Dadi maca puisi utawa geguritan aja ngececer wae. Kudu dibarengi nganggo wiraga. Umpamane semangat. Tangane iso makene semangat. Esemu ya mesem, aja merengut. Nek sedih ya nganggo sedih. Terus nunjukke langit iso nganggo tangan mangkene. Dadi werna-werna bocah-bocah. Gumantung kekarepane geguritan. Nah, supaya bocah-bocah iso maca geguritan kanthi apik, Bu Guru arep maringi contoh sederhana. Sederhana ya bocah-bocah. Mungkin ana sing luwih apik iso maca geguritan. Bu Guru mau ngarep menehi contoh sing paling sederhana. Supaya pocapane bener. Ayo digatekake disimak bareng-bareng. Tuladha geguritan kang sepisan. Isih kaya wingi déning Juli Kristanto. Sabedak ungak jembaring langit sing ana mung rasa pait kang tansaya njekit. Jalaran lakune dina mung nuduhake kasunyatan kang adoh saka kekarepan. Taun iki isih kaya taun-taun sing wingi. Isih akeh wong kang kandha kudu njaga alam amrih lestari. Nanging nyatane isih mbuang larahan sembranan. Wit-witan ing gunung ditegori. Kaganti gubuk-gubuk
sing kena kanggo selfie. Perkara endi sing luwih wigati? Wis angel dipilah lan dipilih. Jalaran kabeh padha ngugemi benere dhewe. Kalane dak rungu kabar ana papan wisata anyar kang kabuka lan dadi kembang lambe. Nyatane akeh kang dikorbanake. Alas sing kudune dijaga kelestariane wis disulap dadi papan nyangkruk lan ngopi kang babar pisan ora menehi paedah tumrap lestarine alam. Tuladha geguritan kaping 3. Tanpa kena dinuga dening Julie Kristanto. Yen tengah wengi iki slirane isih durung merem, muga wae isih nemu esem minangka gegaman kanggo ngadepi jaman kang kebak larahan. Ing kene tak tandur pengarep-arep enggal akeh wong pinaringan kesadaran amrih ngerti wigatine karesikan tumrap panguripan. Yen tengah wengi iki slirane durung merem, sawangen lintang-lintang sing katon surem. Polusi sing tansaya ndodro wis gawe lintang kelangan esem. Sunare lintang-lintang wengi nyatane ora mung saderma dadi pepahe sing wengi, nanging mujudake pepeling wigati yen sakabeh tumindake manungsa ing salumahing bumi bakale ana piwalese dewi-dewi. Yen senenge buang larahan sembranan, aja kaget menawa nemu lelara kang tekane tanpa kena dinuga. Tuladha geguritan kaping 3. Cita-citaku. Sumber .2 Yosepedia. Esok budal sekolah, sore nyekel buku, awan tak nggo turu, mong arep nggayuh cita-citaku. Yen tak rasa ora ana wektu dinggo senenge atiku. Aku sinau saben dina, tansah manut dawuhe wong tuaku, supaya aku dadi bocah pinter. Ing tembe bisa mujudake cita-citaku, bisa mendem jero lan mikul dhuwur marang wong tuwa, bisa mulyakake wong tuaku, lan utamane bisa bekti marang wong tuaku. Ya mung kanthi cita-cita iki aku bisa semangat sinau lan uga semangat gayuh kabeh pepenginanku. Mangkono mau bocah-bocah ana contoh 3 maca geguritan sederhana. Bocah-bocah iso ngembangake kang luwih becik.
Sing penting bocah-bocah aja kleru pocapane yo. Terus mau wirama, wiraga, wirasa kuwi kudu digatekake supaya geguritan kuwi duweni makna kang iso dijupuk lan iso ditiru ing panguripane dhewe saben dina. Cukup semene, sugeng pinanggih malih ing sanes wekdal.